Jalaran ing tresna mawon nggih, Pak. Iya. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalaran ning tresno. Oh Nggih. iya, nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak ndo tak. Bar iki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. piye? Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Oh, ampun kowe ngene. Yo, diaturake jalaraning tresna Niken Salendri. Yuk, dadas. Niken Salendri. Sun rembulan maya
Ken, Mas Kritik Kluthuk. Ya, Bu. Lah, apa to sebabnya kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Paton lali sok tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur Pak. sak rombong aku lho. Lho Pak trouble Mundur lho mundur Pak. moja maju ayo ora nggih. Trouble jenenge. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane siniken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Seripat, seripit, lempian nimrak Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Pakudatu. Iya ya, Pakudatu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Seto Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Daru, Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Ada. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB ya. Luar biasa. Yo Nduk, Ken Salindri. Sampeyan iki jane lah wis sukses wis lancar di dunia musik gitu. Tanggapan tanpa leren kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa?
Garai pripun nggih Pak? Kula no remen sangat lho Pak len nderek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan babaten niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali nih dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kayak kan nggih sampun setiap hari sego jangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh Ngoten iya. lho. Nggih, makane untuk mewarnai mula sosok balik ning gamelan meneh ngono ya. nggih ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bukesi. Nggih, Padha idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bukesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah aku wayangan tanpa Bukesi nu hampa aku mbiyen iki. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono. Ya ora ya padha wae wong ngibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kan lho, Kapolri. Ngison Ya, tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau- enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Ah ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Ah iya, rata-rata ki lek ora semua to. Semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lah aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Pak, iki bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi lho, ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku iki. Oh, Nah, ya berusaha lah Ken. Nah, ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sopo ya ampun sopo to? Sula unggah suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Ayo. Nanti kaya ngono. niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Dar minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Oh. Seni. Oh. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Oh, ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Ah iya kuwi apik. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning
salawireng nambang beksa waska cakup linambaran jiwa tama mlebet sambung panci dalu Mas ayo driya sumarah mring Gusti sing gedhe ngapuramu kang mas papujan sambung kumang citalu ngrupita sarimu kalaman karamamu kang mas kemrah titisake murilas Ramu ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Pomotenan sida tapi bareng prei suwi Pak Heru kendhangane galak kaya ngono ayo tenan wah tenan pancen cedhak maratuwa ayo endi durenan ayo Nduk Menda boya yen sita riplan antika mesti Celestial
Sayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung neng Tulungagung, ora mung neng ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih, nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih, kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wino nganyele iso bangun-bangun kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong. Ayo. Nong. Ayo. Ayo apa? Itu dados Madangkara. Oh ye. Oh. Bok sesek kok. Ayo. Lah kan Pak, lu ngamakan jenenge prene ojo suwi Pak. Lah aku tuh sing salah. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene Winong. Ayo. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas duwi semangat kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo. Dadi
tuwekku. Bokong bunder wek sapa nang Bokong iki ya tuwekku. bangkeane wek sapa nang Bangkeane ya tuwekku. iki piye wek sapa nang Mestine ana sing duwe. wek sapa nang Mestine ana sing duwe. wek sapa nang Mestine ana sing duwe. Apik. Yud, ngopo Yud? Dalem Pak E. Ah, elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya. Lawa gumandul iso 5. Nggih. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih. Sudah wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, Lawas oke. Yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, nggih. Panjongkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Panjang Berarti kok, bar kok. Panjongko bablas ke Sumanding ya? Oh, iya. Ora kesel ta wae ngono iki? Napa? Ken ora kesel lho, terusan. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo, nggih. Biasane artis iki dihitung harus ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Ya kerja ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Yo, panjang kok luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Sponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, dengi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, panjang kok coba kaya apa? Yuk.
ilah. Makasih. Bintangnya tetep Triastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Allah. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih. Sangkaran kau saya